Sugeng injing para pamirsa, kapanggihan malih kalih kula Sheryl ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan bena ing Desa Candirejo lan Kesanga. Sumangga dipirsani pawarta punika. Bena ing Dusun Kumpulrejo Desa Candirejo kala wingi gawe prihatine wargi. Kedadian menika kedadian ing Desember 2022. Dipuntuki disebabake curah udan dhuwur kang dugi bibar mangkono gawe kali menika kabenan. Kedadian menika boten nyebabake korban tatu utawa nyawa. Ing dina-dina lumrahe, daerah kali menika padatane digunakake kanggo usaha pariwisata alit lan wande dening wargi. Nanging sawetara menika usaha wande lan pariwisata kang wonten ana ing saubenge kali mutusake kanggo nutup sawentawis. Uga wargi kang nyuda resiko bebaya kanthi nyingkiri tlatah kali kang kataman aros. Kali menika mbatesi Dusun Kumpulrejo, Desa Candirejo lan Kesanga. Ing sadhuwure kali menika dipunbangun kretek kang fungsine minangka sarana transportasi wargi. Sadurunge, kali menika digedhekake ing taun 2021 kanggo nyegah anane bena. Sanadyan mangkono, bena isih ngancem ing sakiwa tengene kali, utamane ing mangsa rendheng, kalebu sabin, omah wargi lan kandang ternak. Mekanten ingkang saged kawula aturaken, menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.